warahmatullahi wabarakatuh. Basa dilongi, basa dilongi. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa nakhusu khususan ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Abdullah Pasuruan wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Hamid bin Usman Kajuran Magelang wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Ali Maksum Krapya Yogyakarta wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi Romo Kiai Haji Abdul Jalil Hasyim wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi Kiai Haji Ahmad Mansur bin Haji Ahmad Kermain wa ila hadrati ruhi syaikhi wa murabbi ruhi wa walidi wa walidati na khusu khususan khassah sahibil haul simbah kiai wazali wa zaujatihi ugi tiang sepuh kula panjenengan sami ingkang sampun sumare wonten alam barzakh mugi-mugi kanthi doa kula panjenengan sami enjang siang menika Allah Subhanahu wa taala kersa paring pangapunten dhateng para arwah ingkang kita maksud sareng-sareng Allahumma ala hadhil niyah al-fatihah bismillah Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah illadhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwana ayyuna ahsanu amala Ashhadu an la ilaha illallah wahdah wa anna muhammadan abduhu wa rasul Allahumma salli wa sallim ala habibikal mustafa rasulillah sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa alaina wa manittaba'al huda ila qiyamis sa'ah qala ta'ala kullu man 'alaiha fan wa qala aidan
innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para alim, para ustadz, para kiai, wabil khusus penyenenganipun Simbah Kiai Haji Ahmad Zaini soho pak kiai sanesipun ingkang boten saged kula sebat setunggal-setunggali, insyaallah ingkang kula emban dawuh sabdo fatwah lan mauidhahipun Pak Lurah Desa Kebon Batur pundi Pak Lurah? Ganti acara. Sak perangkatipun ingkang kula hormati keluarga besar Al-Mawfuri lahu Simbah Kiai Ahmad Ghazali ingkang kula tresnani, ma'asyiroz zairin waz zairat minal muslimin wal muslimat sedaya ingkang insyaallah badhe dipun mulyakaken dening Gusti Allah, milai dunya menika ngantos binjang wonten ing akhirah. Allahumma amin. Ibu bapak ingkang kula hormati, alhamdulillahirabbil alamin. Enjang siang menika Pak Bu, kula mboten nyono mboten ngira. Cara bahasane wong Mesir, romiyatan min ghairi romin. Bilih badan kula tasih dipun kersakaken Gusti Allah Taala, saged nderekaken panjenengan ziarah wonten makbarahipun Mbah Ghazali kanthi wilujeng selamat. Boten wonten setunggal halangan menapa-menapa. Alhamdulillah malih kula panjenengan sami niki mulai lahir nang alam dunya dening Gusti Allah Taala dicetak dadi makhluk rupa menungsa. Ora nggih to Bu? Kula sampeyan iki nek gelem ngilo. Gelem napa? Ngilo. Ra iya ijek ketok wong. Ijek ketok. Alhamdulillah ngantos enjang siang menika tasih dipun paringi ati ingkang sae nggih Pak Bu. Katitik biasane wong Bon Batur iki nek dina akad jam-jam semene iki penake rak nyopot kudung to yu. Terus nyeklekno kipas, nglekarno tengah jugan karo nonton. Ning alhamdulillah enjang menika piyayi semene akeh wonan. Atine dipun tuntun dening Gusti Allah. Saged sareng-sareng ziarah wonten makamipun Mbah Ghazali kanthi sareng-sareng donga karo panitia. Sepira toh dosane Mbah Ghazali? Mbah Ghazali ki rak ya wong biasa, ora nabi to. Nggih. Mestine rak ya ndek dosa. Nggih. Muga-muga Gusti Allah kersa paring pengapunten. Allahumma ikhlas nggih Pak Bu. Lha teh ora ikhlas iki. Wong kula sampeyan iki ora alat suwe ya. Bakale ya nututi Mbah Ghazali. Tak gawe suwe sing donong kene iki 50 taun kas lah amblas. Bu,
jenengan ngertos sing digawe mikul wong mati apa? Kerendel. Wong ben batur iki nek ana wong mati nembe digawekno kerendho napa menenten sing dadi. Manggone nok ndi? Kae. Menenten sing dadi. Ibu-ibu menate njajal. Menate njajal napa derek? Apa mu jenenge? Kerendo nek ngen kula banduso. Nek cara Kudus cekatil. Cara Jepara erang-erang. Cara Temanggung kranji. Cara Bon Batur kerendo. Niku diterangake tenggene kitab Mbah Zaini. Maka dipun buka Mbah kitab Kasifatu saja. Kerendo niku jebule somong yu. No. Aning kacake kula sampeyan iki kupinge wis kelebon corona. Ya ora patek krungu suarane kerendo. Kula niku wingi rak ngaji wonten Kabupaten Seroyan Kalimantan Tengah. Kula bar ngaji niku rak diceplek karo panitia. Mbah Yai, ana apa Mas? Jenengan niku kiai aduh-aduh. Pesawate nggih pun larang. Hotel yo durung liyane. Jenengan ngaji teng mriki kok ora benek muni ngono. Lah pengaji aku sing ora benek iki sing endi Mas? Lan jenengan kok nerangake kerendho iso omong niku napa kerendho duwe cangkem ngono Mbak. Aku ya kandha Mas. Ora kabeh barang sing iso omong kuwi mesti duwe cangkem. Lan ora kabeh barang sing duwe cangkem kuwi mesti iso. Ndak nggih Mbah Yai. Kowe rak ya aslimu wong Jawa to? Nggih. Kowe ngerti sing jenenge barongan. Wong Kebon Batur ti barongan apa ora? Yo. Barongan tau ngerti apa ora? Barongan kuwi ana cangkeme apa ora? Malah ombo to. Kowe tau krungu barongan nek tahlilan tau krungu apa ora? Rak ya ora ana to. Kuwi duwe cangkem ning ora iso. Aku terus takok meneh, kuwi sakwene nok Kalimantan iki ya iso tuku TV Mas. Saged lah Yai. TV-mu ana cangkeme, aku ya muni ngono. Mboten enten. Lah TV-mu ya iso berita, iso nyanyi barang. Saben dinten Mbah Yai. Lah kowe ra dak ndek cangkem ra iso omong. Wong Gusti Allah iki nek ngersakake barang apa wae ora ana sing mokal karek ngendikan kun ngono tok nggih. Lah omonge pripun? Kowe nek ra ngandel yo, Bu. Kowe bengi jam 3 dingkiken. Kuwi ta kerendowi ta kowe nek pe krungu omongane dingkiken. Kowe bengi jam 3 kowe ra krungu. Omongi kerendho kowe engko takok Mbah Kiai Zaini kon buka kitabe. Muni ngene kerendho kuwi. Unzur bi aklik. Krungumu rak mung teklik ngono ta. Annal muhayya linaklik. Krungumu Ana sarirul manaya kamsarin misli bimisli krungumu. Lah maknane pripun? Ungzur bi aklik ay tafakkar bi aklik.
Wong pun batur kowe mikira nganggo pikiranmu sing sempurna. Anal muhayya linaklik, aku iku disediakno kanggo mindah awakmu mulai ngalam dunyamu tekan ngalamku. Ana sarirul manaya, aku iku dadi tunggangane wong sing do mati-mati kang lir kadya kaya wong turu. Kamsarin misli bimislik, pirang-pirang wong sing do nunggang aku nyatane teko seprene do ora bali. Mula ta wong ben batur kowe nek dituturi kiai do rungok. Lan niku saniki nuturi wong kampung niku rada jeleh. Nggih. Kula niku ngaji ngeten iki awet taun 84. Tekan seprene tak itang-itung wis 38. Ning akhir-akhir niki kula niku jengkel mbek wong kampung. Nek sing mau idoh kok wong liya desa. Wah, tumplek bulek sing teko. Ngantek ngisor gedangan barang kanggu. Nggih. Tapi nek sing mau idoh kok kiyaine dhewe, tanggane dhewe. Saya-saya kiyaine wis sepuh ndak ra duwi sisan. Kadang-kadang do teko ya ora gelem kok. Pemenah kok teko wong karek ngrungokake we babar. Anggite nek kiai kok luar daerah kira juara. Ya. Kiai kono kene iki lah padha wae. Nggih. Mula kula niku ndek alit. Anggar arep mapan turu ngoten mesti dilus-lus bapak kula. Bapak kula niku wis ora wong ra duwe. Dicoba Gusti Allah larene kathah. Kula niku nomor 11, tunggal kula sedaya gangsal 11. Kowe kok anggen muni lah tak sawat iki. Berarti ra ngenyek pak aku kowe iki. Kula nomor pinten wau? 11, tunggal kula 15. Dadi ibu ingkang sepuh menika kagungan gangsal. Ibu ingkang nomor kalih sing sepuh kagungan sedasa, sing nomor kalih kagungan gangsal. 5 karo 10 iki pira to? Lah aku sing nomor apa, Mas? Lah rokok Selalaman kula niku nek arep mapan turu dilus-lus mergo pak kula niku kuwatir aja nganti anake wong ra duwe iki kemaki doangga dilus-lus karo muni ngene pak aku dadi menungso aja angga angga sok nak mati tumumpang pundak kok becak sing meneh becakmu sapa ana nang ben batur mati dibecakno ya sempal kabeh mayite kok baleni dadi menungso aja anggap sok nak mati tumumpang gonyang kubur lebokno luang landa dihuruki pacul Tiida Allahumma salli ala
ربي صلي عليه وسلم حبيبي الله اللهم صلي Kanjeng Nabi ya. Mergo Kanjeng Nabi dawuh, "Man rabba saghiran hatta yaqula bi bismillahirrahmanirrahim dakhala al-jannah." Sing sapa wonge nalika uripe kok gelem mulang cah cilik-cilik, syukur mulang santri, mulang wong tua-tua, mulang cah cilik-cilik iki lho bae, ngantek sing diwulang iso maca bismillahirrahmanirrahim, bu kuwi gurune eleko mblarato mati glitak, boleke mati kena corona mbah ora, mbah didusi mbah ora, mbah dibuntel mbah ora, mbah disolati mbah ora, kuwi rak kewajibane sing urip to kuwi. Kiai-kiai ngene iki, apa meneh kaya Mbah Gojali. Kiai-kiai ngene iki, besok mati iki lho swarga kecekel. Sing dawuh Kanjeng Allahumma alhamdulillah. Sampeyan do ngandel apa ora? Percaya mboten? Kanjeng Nabi iki dadi wong ora tau ngapusi. Nek ayo abi yo bi ora kaya gapit-gapit ki ora. Mriki nggih enten calonan lurah. Ya ana sing dadi gapit barang. Niki nang ngarani gapit napa no? Gapit. Aku kuwi nek nyawang gapit ki po gedhugo. Nggih. Gapit ti rata-rata sore ngono ya ijeh A. Bar nisa ya ijeh A. Bar subuh ya ijeh A. Esuk mangkat nyoblos entuk tambahan 50.000 ya iso malih. Wong kebon batur ya ana sing nalare ngono ku ya ana. Enten. Wonge ya melu teko. Manggon ngarep pemburi. Ya melu dadi panitia. Aning nek Kanjeng Nabi mboten nate. Apa meneh kok Kanjeng Nabi
Malaikat ki pangkate ra sak ngisore Kanjeng Nabi to. Wong-wong makhluke Gusti Allah niku. Aku ijolano aku ngene iki ndak patek. Iki didemke gratis po tuku. Selalawan Muhammad. Bu, makhluke Gusti Allah kuwi pangkat sing nomor siji paling utama. Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi bar Kanjeng Nabi lagi para rasul sak liyane Kanjeng Nabi. Nggih. Terus nomor telu para nabi. Nomor papat lagi malaikat. Nomor lima lagi sahabat. Lah aku kowe iki mbok nomor piro? Ngono wae Gusti Allah nek nggunggung malaikat marem. La sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sing jenane malaikat awet biyen ra tau ngapusi apa meneh Kanjeng. Lah Kanjeng Nabi dawuh kiai-kiai ngene iki to apa meneh kok Mbah Ghazali kiai-kiai ngene iki. Besok mati gletaki swarga kecekel. Mula iki tak kandhani alon-alon khusus wong Bon Batur ya yu. Bu. Khusus wong ndi? Kowe aja kandha wong Banyu meneng ya. Ra-ra ana wong Banyu meneng ta iki? Ana. Nah ngono ya aja kandha wong kangkung. Wong kangkung ya ana. Sing terakhir aja kandha wong sendang delik. Ngene. Mosok delik ana. Ngene. Jebule beja-bejane wong wedok kuwi. Sing nalika uripe iki dipek bojo guru-guru madrasah, guru-guru TPQ. Sing nak sore do mulang ora madrasah karo TPQ to kuwi. Wong Bon Batur ya ana sing dipek bojo guru madrasah, guru TPQ ngoten nggih enten. Enten. Kuwe ya wis ikhlas, Bu. Dibojo guru madrasah ya wis ikhlas. Jajal saiki tak tes. Bu. Upama panjenengan kuwi wis resmi dadi rondo. U. Delalah ditakokke wong lanang loro. Siji ki guru madrasah Kebon Batur kene. Delalah sing nomor loro sing nakoke sampeyan iki kok guru SMA Negeri 1 Meranggen. Bu. Bu. Cara pikiranmu sing mbok pilih dadi bojomu ki guru madrasah apa guru SMA? Uy, sing cetha. Guru madrasah apa guru SMA? SMA. Jajal madhep rene karo raimu nduk aku. Lu sampeyan gak iso kedanan guru SMA iki perkarane apa? Bayarane akeh ngono. Dadi wong Bon Batur sawene ana corona-corona iki kena penyakit nekat ngene iki. Bu. Guru SM kuwi nek karo bupati. Gajiane akeh ndi lho? Kayak bupati, rungokno kupingmu yem.
umpama ana wong selawase urip kok dadi bupati terus gajiane kathah napa sekedhe kathah gajiane bupati sak uripe iki to ora usah dijupuk gen tengok-tengok nok bang duwite rak setumpuk to nduk duwite bupati setumpuk kae besok digawa no akhirat nongkono iki genuku krikil setugel nang swarga ora cukup kok apa meneh kok trimo gajiane guru SMA kowe nek tak kandhani ngene iki wis do krungu kupingmu yo pon mireng nek nyatane mireng kowe paham apa ora nduk paham nek nyatane paham atimu sadar apa ora sadar nek nyatane sadar milih guru madrasah apa guru SMA wong potongan ngeyel yo mula menungso iki bisa nang akhirat swarga iki yo ora kabeh neraka yo ora fariqun fil jannati wa fariqun bis sa'ir menungso iki bisa nang akhirat swarga yo ora kabeh neraka yo ora mpun mireng Pak Bu. Bu. Mpun mireng. Upama sampeyan dikon milih ngono milih swarga apa milih neraka? Apa meneh wong bon batur ki normal. Mesti ya milih swarga. Aku ki ora ya tokak takok awit tikungan kangkung emang. Delalah sing tak takok iki kliru bocah ora normal sih satu. Wis tak gawe dhuwit 10.000 kae jendem memeng bae. Ha kakuati rada tak sentak to yo. Iki milih swarga apa neraka min aku muni ngono. Oleh jawab matmu mi ono. Duh. Aku ya tak terusake. Wi inat nun manu inat numak numak. Sapa sing muni persis? Rada banter ora apa-apa. Wi ayo muni ini lho iki. Wong ora normal wae milih suwar. Apa meneh wong bon batur ki nur. Pancen kula niki wau. Bareng modun kok mobil ditotake Mas Banser. Kula niku nolak. Nyawang dulur-dulur kula ben batur sing do rawuh kok marem sanget. Jebule wong kene iki ya nek tak delok ya jebule jakeh sing ra duwe tinimbang sing sugih ra nggih to Bu. Tak ingat-inget ya wit mau kok arang-arang wong wedok sing gelangan. Iki kok blas. Kono yo blas. Aku ki ndek-ndek rak ngaji nok pati. Terus pindah teng Jepara. Ndek dalu ngaji wonten Prambanan Klaten. Aku ge wis telung dina ki mau radus. Wis butaya anger meak apek tak menyaki anger apek tak menyaki. Aku keling pitik kae radus yo ya. Aku ge nek nyawang wong Pati, nyawang wong Jepara, wong Klaten itu yo. Wong wedok yang anger etok-etok tak lirik. Kebatan lek do nginang. Mergo tangane ana apane. Iki kok
belas orang. Kasihan. Nah, tapi wong kene iki senajan dijaga sing ra duwe tinimbang sing sugih. Angsal kula marem niku napa to? Jebule wong Bon Batur iki kok cilik gedhe. Tuwon lanang wadon. Tak delak-delok kok wis potongan swarga kabeh. Alhamdulillah. Potongane ancen bener ta ya? Potongane ancen wis potongan suwar. Karek besok nokonone kuwi pantes apa? Ra sepele ta kuwi? Potongane dipesen to. Tapi besok nokonone pantes apa? Mergo Kanjeng Nabi sampun maringi pengumuman, wis diumumke lurae. Ya diumumke Pak Yai ini pun apa derek? Pun temene rek, pengumumane Kanjeng Nabi pun sampun kandhake ta. Kanjeng Nabi niku ngeki pengumuman ngene. Salasatun la yajiduna ra antal jannati wala yadkhulunaha. Ngene iki wong Bung Batur nggih pun ngerti artine. Blas. Blas. Rungokno kupingmu Ti Maryati. Aku murah Maryati mondi. Ngene Kanjeng Nabi dawuh besok no akhirat kuwi. Lah akhirat iku jeneng napa to Mbah Yai? Ya nek bar kiamat. Lah kiamat niku jeneng napa? Ora ana sing ngerti kejaba Gusti. Engko ya Mbah Yai nggo jali ngeten iki ya durung no akhirat. Mergo durung kiamat. Mbak Aminah iki dereng teng akhirat mergo durung ijeno alam barzakh. Lah kiamat niku jeneng napa? Ora ana sing ngerti kejaba namung Gusti. Kanjeng Nabi Muhammad niku ora api-apike wong to. Wong nabi-nabi sak kandhake Nabi kuwi awet cilik tekan sepuh ora duwe dosa babar. Kuwi para nabi. Nek wali. Nate jare wali-wali mboten. Nek wali kuwi jendhe dosa ning sithik. Tapi nek nabi babar, lah kiai-kiai ngene iki rada akeh. Oh, tapi ya jakeh RT. Iki RT. Kowe ya kudu ngaku te. Lah, nabi kuwi senajan ora duwe dosa babar, ngono wae wong sing paling caket dateng Gusti Allah. Kuwi wae nabi ora dikaei bocoran kok yo. Kiamate iki tanggal pira? Sasi apa? Taun pira? Jam pira? Kanjeng Nabi niki mung dikaei bocoran sithik tok. Butoe kiamat iki dinane Jumat. Dina apa? Mbah Jumat sesuk kuwi. Nggih saged tugi. Wong donya ki sing gelar Gusti Allah kok. Lamun digulung sak wayah-wayah ya ora apa-apa wong kekeke. Padahal iki wis dinapa? Ahad, Barakat terus Senin, Selasa, Rebu, Kamis. Kunirmu wis payu apa urung?
Kunirmu wis payu kok durung. Lah, padahal iki mbesono akhirat kuwi ana wong sing paling nasib. Cara guru-guru kula ndek mbiyen lek maknani cilaka mencit. Napa? Cilaka mencit iki ya cilakaning cilaka sampe tak kok mbah ya ini kuwi. Guru-guru lasem niku ndek mbiyen nek maknane cilaka mencit ya ndak. Nggih. Saking cilakane mbiyen apa wong ki mau besok no akhirat ki ora bakal mambu gandane swarga. Apa meneh mlebu babar? Bu. Bu. Sampai nanti tindak peken pasar ngendi Meranggen sing tak liwati macet mau no pasar Meranggen ku ya ana wong adol sate barang sate niku rak diiliri to sampean niku nek liwat nggih mambu gandane sate mambu mboten nek wis mambu gandane sate ibu ya njur mlebu kon warung satenan kono. Ngpotong ngamuran di duit kok. Sapa meni ra doyan wong greh wing ngabel kok. Sate ora doyan ki ilat mati ya. Ha wis ora rasane ambune sate wae. Durung kapara mesti nek iso mlebu njero warunge. Lah iki kok mbisono akhirat ana wong sing nasibe tenanan. Mambu gandane swarga we ora, apa meneh dadak mlebu saya babar. Jumlahe ora akeh. Namung wonten tiyang telung rombongan. Pira mau? Lah telung rombongan iki nasib-nasibe wong. Sampeyan kepengin dadi wong telu iki engko apa ora? Nah ora kepengin ya dirungokke. Iki engko tak terangake kabeh apa loro tok. Wong niki aku wis mentuk sejam iki meh jam 11. Terangke kabeh apa loro tok. Apa ngene Mbah Zen? Wong aku sok sapar kan ape ngaji nang Watu Pawon. Kidul ra Watu Pawon to kuwi. Lah karang aku tak jak api-api angaten wong aku durung leren babar blas iki karang aku tak terangke loro ngono dhisik lah so nek bar kok Watu Pawon tak ampiri ngono apa piye sing siji iki ya saiki kabeh ngono lah nek saiki kabeh ya ana syarate syarate apa wong ngaji ora kena ngelek-ngelek kancane ngaji ora kena nyindir dulure ngaji ora kena nyemprot sapa wong ngaji niku nata awake dhewe-dhewe ya nek nyawamu nyawaku iki jek suwe wong nyawa kuwi kae Gusti Allah mulo nek dikandani kiai iki do rungokno Allah gumya sido tak terangake ya adai iki bukano dul wong sugati kiai kok ora dibukake kula niku kulino bu nek teng griya nek kalih bojo kula ngoten niku ya kowe nek ikhlas ya buka ng sisan kowe kok tak keprok ndasmu lho bu maksudnya ngombil itu blok-blok kowe nek anu tawa apa ya mbok bukake dhewe yo maksudnya ngombil ngene kuwi ta tak teruske ya ana wong pira sing bakal nasib mau aku kowe katut apa ora al awalu qati'ur rahimi
nomor siji. Ayo Kang Yasin, diombe. Aku tak ngombe, aku yo gek teko urung disugati iki ngoten kandhane. Aku yo pengen ngombe. Kalah-kalah dhewe. Ngene iki biasane yo ana rokoke kok teh. Aku ngene. Nganggu sedotan ora aku mah. Aku ndek iki trauma. Esok aku ing ngaji nawana saba. Mulai tekan omah wengi tamu pirang-pirang. Lah bojoku ki lemune anu dereng saged damelke wedang ngunjuk larutan nggih. Heeh aku. Ya dikai sedotan ngene iki. Tak sedot kok ora iso metu-metu. Lah tak junjung. Lah iki kok pucuke buntung ngene to. Lah niku ora diketut-ketut putumu ya. Iki mu mbak ketut-ketut ora te. Aku iya. Nah ngene iki telmu aku nak diketut-ketut wong. Nira sing ngene iki. Selalu Muhammad. Tak teruske nggih. Nomor 1. Kotek iki maknane wong kang medhot. Rahim iki maknane dulur alias wong sing nalika uripe ora tau gelem rukun karo sedulure. Kene ya ana. Ya wong ben batur kene. Wonge ya teko. Hati-hati. Wong ki apalo Al-Qur'an kaji ping 29. Ngilmune sundul. Ning wong karo duwe wira rukun. Karo tanggane ya babar. Aja angen-angen suwargane Gusti. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Kene ya ana. Wonge ya teko. Manggon ngarep pambut kowe kagerne dhuwur tak sawat tekan kulit. Berarti ra ngarani aku kowe iki. Kiai mbek kiai kok ora rukun. Sepele mung perkara calonan murah. Mula kiai-kiai yo aja dadi gapet yo aja. Ora usah. Kiai yo kiai. Nek dijaluki pangestu yo dipangestoni. Ora usah kok ribet. Mula ngene partai barang ra tau aku ora tau nyoblos yo urip. Mula wong-wong iki cedhak mbek aku mbok wong P3 mbok PDI mbok PKB mbok Glukar. Iya, nek nganane ra tak kumpulke nang omahku kene ngantek wong bupati 8 to. Iki partene dhewe-dhewe. Aku ya mrene wong aku ya ra tau nyoblos. Ya ra tau ngerti Glukar aku ya ra tau P3 ya ra tau. Bu. Bu. Kandhani nek bojomu dadi kiai aja entuk dadi gapet ya. Kiai mbek kiai kok ora rukun, swarga nanti dulu. Tunggal wedel iki ra tunggal wedel. Omahe ya jek. Lubodo siji ngidul siji. Salaman ya ora gelem. Loroh-loroh ya babar. Sepele mung perkara wates. Wonge ya teko. Wonge ya teko. Kok ya krungu ya. Krungu ning eta-eta ngontak ngantuk ngono. Mila Kanjeng Nabi niku ndek biyen mbok dielek-elek ya ora tau srek. Ditukari mboten nate bales kuwi akhlake Kanjeng. Wong kene iki sakwene ana corona-corona iki
ije do berjanjian napa wis melu kiai kiai radio kuwi. Eh? Janji. Jajal aku tak maca nyaut apa ora. In udiya ya fuwala yu'aqib wa in khusima yasmut wala. Mereka nek berjanjian dibak napa nasar. Abadatiul imla bismillahil mustadirran faydal barakati ala ma ana lahu. Alhamdulillahil qawiyil alwaliyil albaithil warithil manihis. Ngono kuwi ya wis do ngerti artine. Lah wong kene nek berjanjian piye sangger diwaca ngono. Rampung kerupuk dum. Kowe iki ayo-ayo kok nyoto goblokmu setengah mah. Kanjeng Nabi iki dielek-elek ya ora tau srek. Ditukari mboten ate mbales. Iku akhlake kanjeng. Mula wong iki nek kepengin dadi waline Gusti Allah, uripe nok ngalam donya ya tentrem ayem, keluargane mawaddah, anak-anake ya ora nakal, bojone pun wae ya ora ro. Wong ben batur desa santri ngene iki sawenana corona-corona niku ya ana sing dibuju royal ngono ya ana. Ana. Lah wong ben batur ki sing royal ki lanang apa wedok ta yo? Lanang apa wedok? Lah iso muni lak. Ya lanang wedok kok. Pengelek-ngelek wong lanang kowe iki. Lah nek sing royal ki lanang tok apa sing diroyali ki kentrongan? Selamat malam. Kowe nek kepengin uripmu slamet, awit saiki atimu tata neng dhewe. Aja nganti serian, aja nganti panas ten, aja nganti hasud drengki karo sapa. Mergo wong iki mbok kiai yo ora rukun. Nandakno nek atine penyak. Wong iki anggere atine penyakiten. Aja ngarep-ngarep urpe mulya, apa meneh kok suwar. Mergo lawang-lawange swarga niki sampun dipun paringi pengumuman. Apa pengumumane? Illaman atallaha biqalbin salim. Hati-hati. Mila saiki iso nata atine dewi-dewi rukun karo sapa mawon saged Bu. Saged Bu. Yo saiki njajal tak tes. Bu. Upama sampeyan kuwi wis resmi dadi bojo kula. Upama tenan aku ya wegah ireng-ireng. Bu, upama sampeyan iki wis resmi dadi bojo kula. Kalih kula ndelalah wis ndi anak papat, alhamdulillah. Aku jebul nang Karang Malang kok. Iki nang Karang Malang kok. Aku nang Karang Malang yen di bojone lagek meteng anyaran. Lha wong lanang ora ya kena loro, kena telu, kena papat toh. Ati dawuhe Gusti, kowe ya wis tak kajekke. Mobil tak kei ngantek loro. Oma tak gaweke ngungkuli nggone lurae. Anak ya tak rumati. Jenengan ora usah rekoso melu-melu no aparel no
ya ora usah. Cukup gak cukup njaga no kayane wong. Lah bojo kula sing nang Karang Malang ya apa mestine jenenge bojo. Arep bodo wingi kowe ya tak gawe blonjo sik 19 juta. Alhamdulillah. Malah sing nang Karang Malang mong tak gawe 10 wong nyatane urung ana anake. Ra ya ngono to. Esok kowe terus nang pasar Meranggen blon wong Arab. Ndelala ki blonjo Lampung karek ngadai belanjan ngono. Mbok tokoke nok sak. Lu noleh memburi. Jebule bojo kula sing kok Karang Malang ki ya blonjo nok pasar Tanggen kono. Ndodok nok mburimu persis. Sampeyan noleh petuk apa ora? Petuk mboten? Ketemu apa ora? Padahal wong Meranggen ya ngerti nek kowe iki bojone kiai. Dek nok pasar wong pirang. Poso-poso sisah. Bu. Bu. Lah ngono kuwi kowe petuk bojoku sing kok Karang Malang yo. Kowe langsung salaman mesem jagongan apa langsung ngabruk? Mesem apa ngabruk? Lah ngono ki mempere swarga apa neraka? Swarga apa neraka? Antan wong wedok rai-rai ngene iki angel to. Sampeyan dadi RT pirang tahun? Kental tahu. Niteni apa ora? Wong wedok kuwi te angger raine kok binder ser. Pipine rada kandel. Mripat ora patek kaduk, irung ra patek ndangir. Delala lambene sing dhuwur ki ya kandel, ngisor ki ya kandel, mang dedoki. Wong wedok sing potongane kaya ngene iki, nek dikandani menengan ning dua bleke amit-amit. Ngono nek tekan omah ngilo ya yo. Lah nek wong wedok ki kok raine rada lonjong, nek guyu pipine kempot, mripate rada nyuleng, irunge mbangir. Dadak lambin dhuwur tipis, ngisor ya tipis ning rada maju. Sing muni mrongos musa bocah. Rada apa mau? Maju. Gualake amane. Mula aku sing mesti ngaji hidupi wong wedok iki wegah. Mergo eling kula Kanjeng Nabi Muhammad iku ndek biyen ate dawuh, sok mben neraka jahanam iki rata-rata sing ngebak iki wong wedok-wedok. Rungono kupingmu Sri. Iki pumpung nang makam iki. Mula kowe nek dituturi kiai ki rungokno, wong wedok iki nek soal ngajine juara apa? Cuma sore ngaji, setu sore yo ngaji, akad esok ngaji, senin esok toreko, rebu bengi pul. Ya omong entuk ngalor ngidul ngetan ngulon ngerat ngeret kudung pamer seragam. Tekan omah es podo wae. Sing lanang sekecap wong wedok telung. Sing lanang telung kecap wah wong wedok harus mindememeng nyincing rok sesisih ukur pupu banas pati ketok kok. Apal-apalane terus nantang. Namis kaya ngene iki lho Pak Amu aku pegaten-pegaten. Ora dadi bojomu rak patheken Malaysia masih menunggu kedatangan gua. Hong Kong masih menunggu kedatangan gua. Ana sing kerja teng Malaysia Hong Kong? Nek ana kan ngerti kula ta wong aku setiap taun nang Hong Kong. Kula prei ora ngaji nang Hong Kong rak sakwene ana corona. Terakhir kula masih ngaji wonten kota Wancai Hong Kong. Anggitmu wong wedok kira tekan Malaysia Hong Kong rak juara ya. Wong wedok ki apalo Al-Qur'an wae kaji ping 29 lho. Kirungono kupingmu jembrengen. Ancen ape tak remuk kowe kok.
Kowe iki apal Al-Qur'an, jangan angen kowe iki besok iso mlebu swarga nek kowe iki ra entuk ridane bojo lanang. Mula wong wedok iki nek wis ndek bojo elek, wong kuwi wong lanang. Mlarat wong kuwi wong lanang iki lho disekseni Mbah Gojali. Gendeng wong kuwi wong anane kowe wis gelem dadi bojone ya nduk. Nek nyatane kowe kepengin suwargane Allah, awit saiki kowe taat karo wong lanang, manut karo wong lanang, ngalah sawetara, syukur wis dituturi kiai disekseni Mbah Gojali iki. Pengko nek tekan omah sak lawase omong sak omong karo bojone dhewe nek iso basa sanggup bu sanggup bu insyaallah sampean nggih ngandel Pak sampean nggih ngandel Pak aku yo blas aku yo blas awal saya muni sanggup gua kudu ngabangi potongane rondo kok ancen rondo do semrawut narung di bujo sifat wong dibasani sifat wong dibasani di bujo tenan kelakon ya semono kae mula rata-rata wong omah-omah kiti tenan kok sing mati dhisik rak sing lanang lah ya Allah. Wong kampung ngene Mbak Gojali kene iki jumlahe rondo karo dudo kathah pundi? Kowe RT iki lho. Akeh rondone pakeh dudone. Akeh rondo ta? Lah berarti nek sing akeh rondone sing mati dhisik lanange apa wedoke? Lanange rek. Gini wong omah-omah ki rata-rata sing mati dhisik kok sing lanang. Saking ra kuwate nampa unen-unenane sing wedok. Wang wedok ini mbok kelelar kelelar ngono nek nguneni sing lanang ngumpuli 27 silet. Wong lanang iki gagah kaya sena. Brengose nyeketet ngumpuli Saddam Hussein. Sing mesti wong lanang niku ringkih. Disentak wong wedok pisan ora anclop. Lah kok ora ngandel kowe kok bengi njajalo lho. Bu, kowe kok bengi njajalo. Bujumu sentang sepisan ngono wae. Wujute ya turu ana sisihmu engko tamatno matane rak ketap gedhe banget. Mergo wong lanang ya ngremi sentak sing wedok sepisan atine tatu. Nah wis tatu mangan ora doyan ngombe ora kolu. Sing diserbu mung udut wae. Nanti ora watuk cekah-cekah. Mula apa sing mesti wong wedok ki ape gonta ganti bojo ki gampang. Angger bojomu teko sentak. Teko sentak. Teko sentak suwe ra ndek penyakit watuk. Ngik ngik ya. Wong wedok lanang ya ngene ngik ngik ra ya wassalam. Mula kanjeng Nabi dawuh ayyuman ra'atin azat zawjaha bilisaniha ja'alallahu lisanaha yawmal qiyamati sabi'ina dhira'a di kapan ana wong wedok uripe kok galak karo sing lanang mriki ngenten Pak gaene maido sing lanang nek gembrameng ra wis-wis iki durung ana kupingmu wong edok-edok iki jembrenge wong wedok sing nalare kaya ngene iki nduk besokno ora-ora mangsar dina ki bakal diancam dening Gusti Allah ilate kuwi bakal diolor Gusti Allah didadekno 70 dirok 70 dirok iku nek diukur nganggo meteran kira-kira 40 meter. Dadi aku kowe bisa nano ora-ora masar. Roh wong wedok ilate tura 40 meter kepidak-pidak wong pirang-pirang. Ya kaya ngono kinduk wong wedok sing uripe galak karo bojone.
Wis krungu kuping nguyu. Pun mireng. Mula kowe nek kepengin ngidam ilat rodok dawa. Terusno kumpung waras kowe. Mula gini yo salat ki molange kono musala. Salat molange kono mes. Karepe ngono gen rukun karo sapa? Mergo wong kene rukun dilo pangan ki yo gampang. Mergo malaikat rahmat medun sing ngandung rezeki. Contone tiyang Mekah, menate semerep Mekah. Dereng. Kayon ngon terus. Kuwi ra ana kayon lho kuwi. Lurus. Kowe iki besok ora Mekah Madinah gumun. Kono ora ana wong mlarat. Omahi paling elek tingkat 20. Omahmu tingkat pira? Awang siji botane mringis mumba apa-apa napa. Mobile niku atusan. Lah kaya ngoten niku mbut gawene napa Mbah Yai? Wong Mekah Madinah niki nek muni nyambut gawe sepele kok yu. Pamane kaya wong wedok-wedok kaya sampean-sampean ngono kuwi nganggur-nggur teng mriko. Gaweane hanya 2M, 1 macak, 2 manak til. Ora kaya wong batur kok macul ndaut ngedos. Ana sing nyemprot barang kok. Selalah Ahmad. Lah nek wong lanang mbut gawene napa, Mbak? Wong lanang ya sepele. Angger bar salat subuh mulai wong Mekah iki. Tekan omah lawange dibukai dagangane gen ketok. Urung ana wong nyedak. Ngatene ditinggal ngaji sedelok. Ngaji durung rampung nih. Toko wis kebak menungso. Doblonjo rampung siji metu. Sing siji mlebu ngoten mawon bareng jam 12 krungu swara apa lho wong nang jero toko semono akeh ape doblonjo lawang toko langsung ditutup gegedek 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 sajadah ngeten iki mung degeke teng pundak cilik gedhe tuwa nom yut mlayu nang masjid mlayu padahal masjid iki trimo nang ngarepan kono. Upama ditinggal dodol sedelok iki nek 100 juta ya kecil. Upama rasa melangkah masjid mlayu ya ora apa-apa omah ya cedhak maknil ngono. Upama ora mlayu ya ora apa-apa wong Mekah Madinah niku nek azan nggih alus, menate miring azane wong Mekah. Alus. Jonggen kula menate dugi gubuk. Gubuk ngalor curuk omahku. Niku mengalor tekan Demak, kan lurus. Niku nek agan kasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gubuk mengalor. Gubuk meng. Apa? Wow, ambar. Batur. Tak ana Mbah Manten iki lho. Ndek Selasa pajar sapa sing azan? Nek kok azan, sampean niku mangke krungu komate niku mawon mripat dilewet. Bojo kula niku kula jak teng Mekah pertama kali tahun 2000. 22 tahun yang wekdal niku nggih bojo kula tasih muda nembi gadah lare 7. Kok tak keprok ndasmu kowe kok. Lah nyatane anakku 8 ndak kandha 3 to ayo. Wong sing teng ketileng niku cilik tenggene poli niku dokter Azka Rasidani ku anak kula.
teng pojokan gubuk niku Dr. Muhammad Azza Amrullah, Dr. Ica Dul Izzah Permatasari. Terus sing teng Jakarta sing kula goleke omah awara santi niku waune teng Unisula. Lah spesialis jantung wonten UI. Anak ugi walu sing papat dokter. Alhamdulillah. Dadi bojo kula ni angger karo tengah tahun mana. Aku iki taun nesu mbek wong Jepara, anakku ora donok njugan muni ngene iki. Niki putrane sedaya mbah. Aku muni ngono. Lho niki kok padha-padha napa sumbulan muni ngono iki. Piye Mas, napa sundulan? Sundulan piye? Direwangi menggeh-menggeh kok mbangkep sundulan. Selalu Muhammad. Bojo kula niku krungu komat nggih, ndelewet. Let setahun kula mboten teng Mekah. Taune male kula ngajak anak kula sing mbarep. Terus mara tuwa kula sing setri kula jak. Mak kula nggih kula jak. Lha teng Madinane ku krungu komat iso ndelewet. Ya Allah. Qad qamatis sholatu qad qamatis sholat. Allahu akbar Allahu akbar. La niki kiai nelah niku nek ngimami nggih alus. Tarawih niku rong jam setengah. Wong aku ora tarawih nang Mekah ya sakwene ana corona niku kok. Ngoten niku wong jutaan ora ana sing ngimo. Jajal ndajae niki ngimami tarawih ora sah rong jam setengah. Karo tengah jam ngono sesuk wong batur ana wong sing tarawih apa ngaleh. Terawih apa ngalah? Potong kamu nek ngimami halus Mas. Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Cara ben batur mbah kiai nek ngimami sing diwaca surate napa? Kulu ya padha nggonku. Mbah Kaji nate mireng kiai Mekah Madinah ngimami maca kulhu. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawlan lanti tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u ta'awurakuma inna allaha sami'un basir. Alladhina yudahiruna minkum min nisa'ihim ma hunna ummatihim in ummatuhum illa allahi waladnahum وَإِنَّهُمْ لَيَقُولُونَ مُنْكَرًا مِنَ الْقَوْلِ وَزُورًا وَإِنَّ اللَّهَ لَعَفُوٌّ غَفُورٌ. Jus pinten? Jus pira yo? Sing iso kok kiyaine tok. Sing gampang-gampang wis. Bismillahirrahmanirrahim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء الذي خلق الموت والآيات ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. جزء من
songolikur surat apa? Al-Mulk Tabarok. Mburine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Nun walqalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka lajran ghayra mamnun wa innaka ala khuluqin azim. Burine surat apa? Burine surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Al-Haqqatumal وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْحَاقَّةُ كَذَّبَتْ ثَمُودُ وَعَادٌ بِالْقَارِئَةِ فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ وَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام رسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم. Berini surat apa? Bismillahirrahmanirrahim. Sa'ala sa'ilum bi'adhabin waqi'in lil kafirin laysa lahu dafi min Allahi dhil ma'arij ta'arujul malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqtaruhu 50,000 sana. Selala Muhammad. Jangan teniki ngomai wang Mekah kira-kira wang cemui wangi nang masjid kabeh mergo wong Mekah ngerti wong iki kapan ngakune ya Islam awake ya waras wi omahe ya cedak musala cedak mes ning krungu adzan krungu qomat tok ra krungu abet do ngutek HP abet do ndelongok nang ngarep TV. Nek aku kowe kok kaya ngono kuwi nalarku sedelongkas. Kowe mati mlebu kuburan ora usah takoki malaikat mungkar nakir. Mayit teko langsung digecek ngono wae. Mula dadi presiden, dadi wakil presiden, dadi menteri ora tahu jamaah salat babar mlebu kubur get. Apa meneh kok trimo RT. Ajur iki bisa. Mula titenana wong ki mlarata kaya apa? Gendenga kaya apa? Angger kupinge krungu adzan kok atine kaya didodoki. Ana gawean apa wae ditinggal abot jamaahe. Ya kaya ngono ki calon wong sing bakal bejo donya bejo akhirat. Delok uripe ora kepenak. Kanjeng Nabi le edabu man dawama ala salatil jamaati lam yusibu faqrun fid dunya wal akhirah. Sing sapa wonge nalika uripe kok gelem langgengno salat jamaah 5 waktu senajan arep tani gak duwe sawah gak duwe tek arep melu-melu dagang gak duwe duit gak duwe mod arep melu calon lurah ijazah e kobong. Tapi mau ngulinakno salat jamaah ora bakalan melarat dunya, gak bakalan melarat Allahumma. Kowe ngandel ya monggo, ora ya aku tak ngandel dhewe. Aku iki dadi wong awet cilik ra tau sekolah. Gara-gara wong tua kula iki Mas RT. Nah ana wong nggawa clana ngene iki suwerike mboten lumrah. Aku ora rasane nganggo clana kaya sampeyan iki ndek nalika dadi nganten. Wiwit tak nggo 2 jam kerine ra karuwang tak guwek sisadi. Mula aku nek lunga iki mesti nggawa teken, ora kok Kiai Mahyani setruk mboten. Minta ge ngunci
bebetan ngene iki lho ngono. Mbok tekan Hong Kong tekan Malaysia ya ngene ngaku ngene iki barang ya ora katok anggi lho. Ngene iki nara tak jejeli ambek bebetan ka Pak, mbek tekan ana angin kan bahaya. Aku iki pegawe ya ora tau, pedagang ya babar. Ning kula syukur dateng Gusti Allah. Mula dongane Mbah Yai ini mau wagoni yang sakiron. Muga-muga rakyat kene dadi wong sing sugih sing syukur. Ra ngerti lho. Aku ya syukur gawe masjid, gawe pondok pesantren. Enteke nggih miliaran. Kula serupiah dereng nate njaluk wong kampung. Njaluk pemerintah apa meneng aku ra tau nyoblos. Njaluk wali santri ya babar. Iki yang gawe na lantai sekawan sing tenggen kula dewi sini, Pak. Pak Yainan lah ngerti Pak Yainan. Lantai papat itu nak sak miliar ya kurang. Kula ya ora tau njaluk. Santri ya ana pirang atus do apalan Al-Qur'an ya. 300 wong ya enek. Takok ana kae. Kowe nak nang gone Mbah Mayane setahun kon bayar pira? Sedina mangane ping loro apa ping telu. Makme santri kon bayar apa kos apa kejajan apa kon sang beras kok omahe dewi-dewi apa dijamin dinyai tanya. Iki tak umumake. Wong ben batur kok kepengin anake donang pesantren syukur kok gelem apalan Al-Qur. Nek nyatane wong tuane ra duwe do kok nggonku nduk. Mangan-mangan Gusti Allah mbok sugih kok kula mboten sombong. Mobil kula sing nang Kalimantan tak gengai mangan santri turah. Allahumma. Allahumma. Nah ana sumbangan-sumbangan tak teliti iki dhuwit kok apa tak gengai mangan santri iki bakale tak leboni ilmu. Aja nganti kok barang sing peteng-peteng mlebu nanggone santri mergo apa al ilmu kinurun. Ilmu iki cahaya. Dan nek mangan barang-barang sing ora genah ngono kira mare mlebet cahayane. Mula kowe do salat karepmu ora karepmu jamaah karepmu ora karepmu gecek malaikat rasa-rasane dhewe. Gila wis karo tengah jam jam setengah 12. Ambek angkot do ora gelem ngantuki pakanane apa to. Iki akeh entuk siji mbayane nanti teruske napa kowe? Aku mau ditukok ke rokok apa lagi? Rokokku Surya 16 aku mau lihat neng. Orang kaya wong kene apa co barang duyan? Iya itu pakai apa co tak juga tenan. Selalama iki mbak gue jadi yang jujur juga. Wasani akhun lil walidain. Sing nomor loro wong sing uripe bakal rekoso dunya rekoso nang kubur gecek malah no akhirat ora bakal mambu suwargane Gusti. Sapa ya ora liya ya kuwi wong sing nalika uripe no ngalam dunya kulino gawe lara atine wong tuwa. Iki durung ana aku pengen mucah nom-nom iki. Saiki do kemaki kok. Bapakne iso do kerja pabrik. Nang Jakarta do dadi mandor. Mulih do gawe omah rada apik sithik jugane keramikang. Tumpakane montor Sogun. Karo pakane makane basa ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite kira wis juar ya. Ki rungono jembreng iku kepeng ngucap nom-nom. Uang kowe apalo Al-Qur'an dume wong tuamu do ora duwe gendeng terus mbok sia-sia mbok sentas. Nek kowe nek iso nang donya mulya akhirat mulya ketok drijiku. Mergo wong tuwa ki gendeng elek op. Mlarato ki pangkate sak ngisore Gusti Allah kuwi diakoni Gusti Allah dhewe
nonggone ayat aniskurli teruse wali-wali dek. Jadi pangkate wong tuwa ki didokoke Gusti Allah sak ngisore pangkate beliau. Mula Kanjeng Nabi ngantek dawuh salah sudah awatin mustajabah. Ngalam dunya ki sing didonga paling ampuh wong telu. Kowe nek dikandhani aja sanggo wang yo. Iki bojone sapa? Kowe apa mau bojoku tak sawat tenan kandhane malah dengkleh iki. Kok Bu, ngalam dunya ki sing didonga paling ampuh wong pira mau? Telu. Iki dieling-eling. Nomor siji doa ul walid. Dungane wong tuwa. Nomor loro doa ul musafir, dungane wong sing lagek lelungan. Nomor telu doa ul madlum, dungane wong ditikani ngoyo. Ki mula sing apik do nyalon-nyalon ki rungono kupingmu. Aja merdukun wae, dukun goblok-goblok. Maca patekah ra kodiak mbok tekani iki lho. Kowe teko ana nggone pamu-pamu mertuamu. Mula aku kene ana wong ziarah wali songo hari setahun sampai 14 aku pegumun blas. Iya panitia wong bati. Kowe ya aja meneleng nyatane ya ya. Napa mboten kenging Mbak Yai kena. Ziarah wali songo iki kesunatan wong aku kowe wong NU. Tapi ya kuwi kowe ziarah wali songo lek mundhodoki kuburane do lejek. Aku yakin dungane wali songo ki mandiya kaya apa ora bakal tememplek nang nggonmu kok nangduk. Nek kowe kira gem ngrumati wong tuamu mertuamu. Tiwas kuburane wong kono-kono ki mbok dodoki ngantek lejek. Ning nyatane kuburane pakane makane cedhak nyangklak ra tau dinguk-inguk. Sukete alang-alang sundul ndas. Sing teko ra anake lanang kok tikus werok sing nggone. Iki padha karo wong kono-kono ki omahe apik-apik. Mbok sowani ben wulan ben sasi. Nempak amu maamu omahe nok ngarepan. Teh nelek mliyot ora tau mbok inguk-inguk. Arep poso, arep bodo, arep gula-gula seprapat ya babar. Sing mbok pundi-pundi kok wong kono-kono sing sugih-sugih. Ngene iki umpama aku kowe kok dadi anak wong tuwa, duwe anak nalare kaya ngoten iki sakit mboten kira-kira? Sakit mboten? Nek wong tuwa atine wis sakit, kira-kira nek ndongake anak iso 100% ikhlas apa mboten? Hati-hati. Mula wong omah-omah nok ngalam dunya urip kuwi beja-bejane wong omah-omah ya kuwi wong omah-omah sing ijek gelem ngupeni pakane makane gelem ngupeni maratu anak wis senajan ora patek iso ngaji senajan ora patek ki ning wong karo wong tuane leke lembah mana karo wong tuane leke asih karo wong tuane leke gemati ra karuwang lara ya ana ya ene ngerti nek makane pakane ora iso apa-apa ngadeg ora iso mlaku babar awake karek balung karo isane mung karek ngesot. Nek iso dikeruti, disibeni, dipeki pampres. Ya senajan wong dodho kene iki medhekle ngungkuli gunung Ungaran kidul. Ning aja mbok unggahke nang nggone cangkem alias muna. Aja mbok unggahke nang nggone rai alias merengut. Aku kowe iki to nek kuat kanggonan Pak Amu Mak Amu ngantek mati kok ora ana masalah apa-apa babar. Kula sampeyan ora let suwe bakal diangkat dadi waline Gusti Allah. Hati-hati. Mulai iki dina
sing rumangsa karo pakane makane kok ora cocok. Karo mertuane ya babar. Aja mbok terusake. Kowe li mule njaluk salaman, njaluk ngapura ora usah ngenteni bodho. Kula sampeyan iki mulo nyambut gawe ya ana yene kok cengkak, cengkik. Kancane dolong kaji bolak-balik tumpakane motor kok kowe jepit wae. Mandagawa ngarit colong wong si candhek. Lah nek kaya ngono kuwi ora usah merdukun to kono-kono kowe. Aku iki ndek ngguyu tanggaku to. Mbut gawe angel arek teko nggone dukun. Lah wong dukune dhewe ki iso udut ki nek digawake wong kok. Dijaluki sugih. Lah nek iso anu ya dialakoni dhewe. Lah kowe nek tak kandhane ora ngguyu. Kowe iki to nek kepengin mulya, njaluk donga wong tuamu. Nek wong tuamu ijeh, kowe li sowan. Jaluk ngapura, jaluk pangestu. Nek wong tuamu wis ora ana, nek kemis sore iki didodoki kuburane talili. Aja ngandhalake dukun-dukun goblok-goblok kok. Mbok terus-terusake. Kowe nek nggugu kiai ora kepenak awakmu. Awak gumeh. Mula beja-bejane wong omah-omah sing gelem kanggonan pakane makane, tapi ya kuwi. Ora kabeh anak iki kuat kanggonan pakane makane ora kabeh. Delong rata-rata kok sing kuat kanggonan pakane makane ra. Rata-rata kuwi anak sing paling melarat. Ngandel lho to. Ngandel lho to. Upama wong batur iki ana wong ndek anak telu. Sing loro sugih, sing siji melarat. Maane umure wis 80 taun. Loro ya ana yaene ora mari mati, ora mari mari, ora mati ora mati. Awake ngantek karek balung karo ngadeg ora kuat. Meneh apa mlaku babar. Ning pikirane Nur, Nur jajal yu kon melu anake wedok kidul kono sing sugih seminggu. Nek bar kuwi lengno nggone anake wedok kulon ratan kono sing sugih seminggu. Engko nek mbae kok kerasan, ketok tanganku. Ku patok bangkrong rak mileno nggone anake wedok sing ra duwene ra karuwang. Omahe botom ringis. Sing Tegal ya ora duwe sawah babar. Sing lanang ki trimo ider cilok, ngalor ngidul ngetan. Oh nek mbae kandha nduk. Bendina kok mangan trimo lawuh jangan dong telo wae. Ana mundake sithik kangkung. Ana mundake sithik terong. Goleke jawab ra alus, mae. Nek ngising jadi gampang. Kowe urung tau ngrumati wong tuwa kok. Wong tuwa niku nek lara pun dangu sing susah niku nek ngising. Metune nek ora garing ya kelet. Nek ora kelet kadang-kadang pringkilan kaya wedhus. Ngene iki mak mesti nangis mergo apa lewat iki prosese metu lara durung nek kan njaba. Kowe urung tau ngrumati wong tuwa kok, Nduk. Kok nek wis ngono kuwi ngisinge angel arep ora arep dikeki mangan wedi nek apa? Ngising sakake ora dikeki mangan wong mak-makane dhewe ewa. Lah nek kowe muni mae nek ngising gen gampang. Ngono kuwi sego sing mbok aturake didahar apa ora? Didar mergo kepengin nek ngising. Lah nek lekmu kandha kok rada kemaki. Bendina kok trima lawuh jangan dong telo weton nduk. Maido. Kaya ngeki blonjo. Nek doyan ya. Kira-kira sego sing mbok aturke didemek apa ora? Hati-hati mula aja preh kowe do kiai. Aja kowe do pangkat aja preh. Elek gendeng omlarata wong kuwi wong tuamu.
melarat to gendong elek wong kuwi mertuamu ya rumah tano sing ape malah Kanjeng Nabi wekas biru abaakum tabirukum abinaukum. Kalau sampeyan iki selawat seure kon bagusi wong tuamu, nek kowe kepengin besok gentenan dibagusi anak putumu. Rong jam kurang seperempat kilo. Ya ora krasa kowe wong nyawang ki ganteng hawane. Aku nek ngaji nang darah kene kok mesti diakali. Upama tekan magrib ya betah ya yo. Akeh iki wis nyawang ki ganteng ya. Wis gelem ya terakhir agem terakhir. Kula niki mangke pindah wonten Desa Banteng Nati, Kecamatan Mijen, Kabupaten Demak. Aku iki ya Allah, wis saya tuwa malah sedina kadang ping telu ping papat. Mula aku ya kadang-kadang kondo karo masyarakat. Aku ndek biyen nang ngri jenom kae ya betah yu. Ngaji 3 jam, 2 jam setengah ngoten niku ora krasa. Bareng saiki umurku wis rada tuwa niku. Angger nang dhuwur kesuwen kita yu, lemese ra karuan. Kowe tak keprondasmu ya Teh. Maksude ngaji ku lho Teh. Nek kowe ngono yo nang iso ra mbok sapangi ya karemu ora karemu wong karek mbek turu medhun karo ora karem. Wes gelem ya terakhir agen terakhir. Aku pengen ngombe neh. Bismillahirrahmanirrahim. Biasane iki aku nek ngaji ndeloke iki lha entuk setengah jam iki do sing klunthu wong iki karek separo kok. Iki ndak do telek-telek kok iki. Iya kowe sing entuk berkat lha aku. Ngombe wae ra entuk terus kon munggah kok. Atuk aturane kayak elek wong kene iki. Wasani ma sa'duna fid dunya fa'zona bil ukhra bi khadijatan wa fatimatan zahra sa'duna fid dunya فوزنا بالأخرى بخديجة وفاطمة الزهراء بخديجة وفاطمة الزهراء. Aku ke nang jero kuburan iki jenenge kon rebananan ya pekewo. Aneng wong iki senengane Mbah Maimun. Nggih, Mbah Mun niku kelangenane ngene iki. Mulai ngarep-ngarep besok aku upama mati sawaya-waya, muga-muga saya cedhak karo Sayyidatina Khadijah kelakon sedo di makamke wonten nang Arafah. Kuwi nyata goblok tenan kok. Arafah iki gone wong muko blok-blok ora ana kuburane. Wonten mak maklah Mbah Yai Musleh nggih wonten maklah. Mbah Yai Nawawi Al-Bantani nggih teng maklah. Terus Mbah Yai sing saking napa? Nggone Pak SBY iki. Termas Mbah Yai Mahfud nggih teng mriku. Se Yasin Al Padangi nggih teng mriku.
Kula niku mbiyen sempat ziarah tahun 2000 tengene makame Mbah Yai Muslih. Wonten disebari cacahi jagung sing cendral cilik-cilik niku lho. PB napa-napa. Gondem. Niku dure iki jane keterak dalan. Digraji ora sida ditutukake. Jebule waktu niku almarhum Raja Fat, pakane Raja Salman niku dipethuki Mbah Muslih. Iki aja mbok bangun sik petak gawe leren. Asli. Jebul diteliti sarane sapa? Sarane Mbah Muslih. Pranggen. Jasate mon seutoh. Jasate niku seutoh, aja kaya wong waras, ora kaya aku kowe. Ijo urip ambune bosok, sikile wis ilang abeh. Yo ngono gulo, mula kowe iki nek kon jamaah iki sing ganteng. Gen matimu utoh. Utoh mayite uga. Nggih ra? Utoh mayite uga. Lah aku kowe iki urip nang alam donya iki. Wong e je utoh wae awake. Wis do bosok karepe dhewe. Lah ya akeh to ngono kuwi. Lah kuwi ape utoh? Ayo semoga ora utoh ya ben sepetiku senul. Entek-enteke kira ya kuwi to. Aku ya ora kepengin utoh mayite utoh ulese ya ora nek ra kena gegentenan kancane iki. Aku iki besok mati mbok dipendem karo ora karmu iki. Kuwi urusane wong urip. Nggih. Sing nomor 3 wong sing cilaka kuwi wong sing nalika uripe omahe magrong, mobil montore kinclong, sawahe pas kawengen kana lho. Atusan hip ning sayang. Ana masjid dibangun ning tok-tok ra roh. Musala dibangun ya babar. Pekir miskin ra tau diupeni. Yatim-yatim ra tau disan. Tok-tok nyantuni yatim ya pendane mulang. Sura, anggite yatim ra uripe pendak sura. Kene ya ana wong sugih kok wedhi ya ana. Ati-ati. Wis rasa ambon nutuk pilambe. Rungono. Wong sugih kuwi iki lho kowe kaji ping 29. Tapi wong kowe iki medhit. Aja ngarep-ngarep kena ngalam kubur slamet. Wong sugih medhit mati disembelihno sapi 29. Kebune 19 wong telung kecamatan tumplek. Aja gumun. Wong sugih sing kaya ngeten iki mbok ditutke wong telung kecamatan. Malaikat ya ora wedi kok, teko langsung gecek. Mula dadi wong ngene dikandani kiai rungokno luwe-luwe wong wedok kuwi. Gugu mboten, Bu. Aja dadi wong medhit ya, Nduk. Kok kemrapak aku sak iki. Sumuk blogoblog. Iki ngetombol parate. Bu. Bu. Kowe nggugu kiai apa ora? Kowe nak ra nggugu kiai remuk-remuk dewi. Kowe rungokno ya. Aku tak takok bojomu kowe rungokno sebagai sak. Pak. Pak. Upama sampeyan niku esok utawa sore kok ditinggal mati mbok wedok, cara pikiramu kowe kira bineh apa ora? Hei. Rabi, ora lagi golek kancane, Pak. Rabi neh apa ora? Rabi tuwa ya rabi wong lanang iki. Kuwi nalare wong. Bu, apa meneh kowe wis mati? Wong kowe je urip wae kono hawane ya pe rabi. Nggih ra? Sadaro ya, Nduk. Bu. Ngerti aku. Bu.
Kowe besok nek mati gelangmu ndok gowo sayang. Kalung ndok gowo. Anting-anting ndok gowo. Kowe mangkat nang kubur kene iki namung digawani Mbah Mudin cara kitab Fathul Muin lifafatani kain rong lem wa izarun tapeh selem wa khimarun kerudung selem. Wong mati wong wedok kuwi gawane mlebu kubur namung kain kafan 11 met 11 lembar 11 meter pegi apa 11 lembar iki 11 apa mau meter. Mongko kowe nek tuku nok meranggen kuwi kain kafan semetere paling larang kuwi mung 15 nek ping 11 1 swidali ngono wae mbok gawa nusul Mbah Ghazali sing omah tangise mlura nggih ra padahal sangu mung 1 swidak lek mukang elan ra karo angkrajange kunir nganti tekan jam 12 bengi tanganmu sik ra rupa-rupa tatu bu nek nok sawah beduk ndriandang ya jenong sawah nggih ra mboten. Wong Jakarta kayak rambutnya abang kayak disemir ya nduk. Nek rambutmu abang ya aku ora percaya nek semiran kuwi kaki yang panas kebrangas ya ngono iki. Ibu, mbok rewangi koyok ngono, kowe panen juta ju. Ana masjid dibangun etok-etok ora. Musala dibangun ya babar. Abot lekmu gawa toko gelang. Ora usah ditutupi aku wis roh. Bu, padahal kowe iki besok ngerti, kowe mati gelang kalung mbok ting, ali-ali ndok ting, kowe ngerti rencanane bojomu. Le, tuwa kaya apa nek wong lanang tinggal mati sing wedok tetep untuk bojo nom sisan alhamdulillah. Wong wedok saiki kan ya nekat to tuwa-tuwa sithik lah anggere berasi ra ngerti to. Ibu, aku tak takok, matang puluh dina kowe bapake ngiras-ngirusni. Ya, kira-kira gelang sing mbok lus-lus nang tanganmu kuwi dienggoke kowe nang kubur apa dienggoke mbok nom? Syukur. Ali-ali sing mbok las-los ki digoke kowe nang kubur apa mbok nom? Kalung digoke kowe nang kubur apa mbok nom? Kowe nang kubur diremuk malaikat mergo kowe met. Sementara bojomu wis turu karo bojone sing kira-kira ndak eling kowe. Insaflah wahai mah jika dirimu dunia hanyalah naungan tuk makhluk zakat karepmu digecek malaikat rasa-rasa no sedekah karepmu diremuk malaikat salatullah ala Taha salatullah ala yasin ora usah mbok terbangi ora iso ora iso mpotong ang rebana sambatan ngene iki wong sing iso anu ki rebana ora sambatan ini nggih mula telu niki diati-ati
Muga-muga kula sampeyan iki besok sawayah-wayah nek ditimbali Gusti Allah nututi Mbah Ghazali, muga-muga saged hasil mautan bi husnil khatimah. Astaghfirullahi rabbal astaghfirullah minal rabbi ilman wa wafiqni al-fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa radiyallahu tabaraka ta'ala nasabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamd al-shakirin, hamd al-dhakirin, hamd al-naimin, hamd yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم انفعنا بما علمتنا يا الله، علمنا ما ينفعنا وذكرنا بما نسينا، إنك على كل شيء قدير. يسر لنا يا الله كل أسير، فإن التيسير كل أسير لك سهل يسير. اللهم اجعلنا وأولادنا وتلامذنا وأهل بيتنا ولا جيراننا جمعيتنا هذه خاصة جميع الزائرين والزائرات لهذه المقبرة من أهل العلم وأهل الخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر والظلم والضير. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل الطاعة والعبادة، ولا تجعلنا وإياهم من أهل المعاصي والشقاوة. اللهم اجعلنا وإياهم من عبادك المخلصين المخلصين، ومن عبادك الخالصين، ومن عبادك العالمين الآملين الراكعين الساجدين، ومن أهل القرآن العظيم، ومن الذين أنعمت عليهم من الأنبياء والمرسلين والعلماء والأولياء والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم إنا نسألك سلامة في ديننا وعافية في جسدنا وزيادة في علمنا وبركة في رزقنا وتوبة قبل موتنا ورحمة عند موتنا ومغفرة بعد موتنا. حوّن علينا يا الله في سكرات موتنا، حوّن علينا يا الله في سكرات موتنا، حوّن علينا يا الله في سكرات موتنا والنجاة من النار والعفو عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا
بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وبالآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار ويا رب العالمين وصلى الله على محمد خير خلقه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Ibu bapak sampun kalih jam langkung 3 menit. Kula matur wonten sedayan sedaya lepat yen kuing pangapunten ingkang kathah. Kula nyuwun pamit wallahul hadi ila tariqil huda wallahu yahdi ila sawa'is sabil wa akhiran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya salli wa sallim daiman abada. Maulaya salli daiman abada ala habibika khairi